pirang-pirang satuan kedek. Kurang ajar sira. Ora bakal kesuwen kelawan diri isun Dewi Rukmi. Li bakal buang-buang waktu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Hiat. Hiat. Gila-gila kau siambekan megap mesak tempo dongol kian bapane teka ya bapane satuan mau kah ya apa cilarak lirikku tingeling wong lanang bakal deleng bokong gede gak kayak kon mencerong bae mataku sampai beli ketip-ketip. Idih. Bokong gedene siapa? Ya kita. Masih mending deleng bokongnya kebo daripada deleng bokongnya sila. Setan. Gila-gila kau sedih padakaken karo bokong kebo. Masih halus bokong kebo ketimbang bokongnya sira. Bangor. Ana blenak-blenaknya keding siraku. Ya blenak ningan wong dipoyok wong diecek. Ya duduk kaya mengkonon. Arikun Landepe pedang ora selandep omongane sira. maksudnya Mandineng wisa ora semandi omongane sira. ternyata blenak diarani bapaknya ketek. Ya pada sira mau tak bandingaken karo bokonge kebo blenak. Berarti satu-satu lah. Ya kaya konon. Kenal beli sira karo Cakrabuana. Kenal beli karo Cakrabuana. Ya. Maksudnya sira apa? Takon karo isun. Ya dudu mengkonon karena dadi waroning sira. Yen sira rasa penasaran. Siapa sira? Iya. Utang mau ini sampai kayak kono. Jeruane apa isine? Ning wilayah Kerawang tepaten ning wilayah Padepokan Dawuan langka. Salah suwijining manusia kang paling wahid sakti mandraguna. Siapa? Iwal Bagus Paseh. Oh. Bagus Paseh arane sira. Mula dadi weruh ninggalaken Padepokan Dawuan tepate sing tanah Kerawang. Pengen jag-jagi ilmu kesaktian sesepuh Cerbon Girang Iwal Cakrabuana Walang Sungsang. Sombong sira kok. Sombong. Wis dipikiraken sirane. Mestine wis tak pikiraken sedurunge ninggalaken wilayah Dawuan wilayah Kerawang. Dudu mengkonon hari sira sapa arane. Pengen weruh ya. Rasa penasaran. Pengen kenal. Pengen kenal. Isun Dewi Rukmi. Dewi Rukmi. Hubungannya apa sira kelawan Cakrabuana Pangeran Walang Sungsang sesepuh Cerbon Girang? Lamon Bagus Paseh percaya isun muridé. Muridé Ki Cakrabuana. Ya, Muridé Pangeran Walang Sungsang sing bumi Cerbon Girang. ora salah. Arane Dewi Rukmi. Bener? Sengaja sira kepetuk lan ketemu kelawan salah suwijining kesatria kang nomor wahid sing disebutaken tetunggul, sing disebutaken uger utawa saka sing bener-bener kuat saking wilayah Kerawang. Bagus Paseh. Ala dene yen sira penasaran, ala dene yen sira pengen mapaki jajakan lan kesakten Bagus Paseh. Paribasane pikader sira ki wong wadon. Langkane Cakrabuana sira sing bakal dadi batang sing bakal dadi wangke karena durung sud dirasane ati yen ninggalaken tanah Dawuan bumi Kerawang
durung mapake kesaktian Cakrabuana Walang Sungsang termasuk sira Dewi Rukmi. Bagus Pase. Ya, Aja sembrono sira kelawan isun Dewi Rukmi. maksudnya sira Dewi Rukmi. Anak paripasane sedhuwur-dhuwuran yang punuk beli bakal nyusul dhuwure mastaka. Sepinter-pinterane wong wadon beli nyusul kepinterane wong lanang, tapi dudu wadone isun Dewi Rukmi. Kaya kono. Ya, Rukmi wana parang. sedela maning bling ngitung wulan bling ngitung tahun. Padepokan Salapandan bumi Cirebon Girang bakal tegawe Karangabang karena durung sudira seneng ati yen durung ketemu kelawan Pangeran Cakrabuana. Bagus Pase. Ya isun. Rasa blenak batine isun Dewi Rukmi. Anane sira kepengen nantang kesaktian Rama Guru. Sedurunge sira berhadapan kelawan Rama Guru Cakrabura, hadapi muridé yaiku isun Dewi Rukmi. Dewi Rukmi Wanaparan tak ulah tining apes yang dina sira bakal ketemu kelawan apes mati ning waktu kian sira. aja sombong sira Bagus Pase. Icip-icip bedang panas. Lamun gunung pira puncake, lamun laut pira ambane lan jerone, tak jajaki kesaktian sira. Radita, Soma, Anggara, Buddha, Sukra, Respati, Tumpak, ya bas. Lada Bagus Pase ngembat salah sawijine ajian maliwarna dadi raja hutan raja rimba. Aja rasa bangga sira Bagus Pase bakal tak tandingi kelawan isun Dewi Rukmi. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Rabbana wujudu hian jia. Hebat. Pantesan sirawani ngancam-ngancam Rama Guru. Ternyata patut diajukan jempol kesaktian sira Bagus Pase. Dewi Rukmi Wanaparan sedela maning bumi Cirebon bakal geger yen anak adege manusia kang bener-bener disebutaken satria kang nomor wahid ananing bumi Cirebon satria saking wilayah Kerawang. Yen sira banget rasa penasaran sat saiki pisan Dewi Rukmi bakal pada nasibe karo Cakrabuana sedela maning ketemu kelawan apese sira Dewi Rukmi. lancang sira pengucape Bagus Pase. Buktikaken kelawan Dewi Rukmi. Lamun bener estu sira mampu ngadapi kesaktian isun Dewi Rukmi. Radita, Soma, Anggara, Buddha, Sukra, Respati, Tumpak, apa sing tidak tumpak? Ya, bas. Ora disangka sira Bagus Pase menjelma dadi salah sawijine orang hutan sing gedene bikira-kira raksasa siraning wujude. Mulane semono isun beli bakal gimir najan isun Dewi Rukmi wong wadon pantang mundur pantang menyerah sedurunge nglawan bakal tak tandingi sira Bagus Pase. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hiya cia.
waspadakaken sing kadowan. Sira saling pukul, saling serang. Rama Guru, Apa sing terjadi ing setuhune? kula ada kepancing emosi Rama Guru. Kepancing emosi, Pangestu, diganggu ning bocah lanang kiyen. dudu kaya konon maksudnya Rama Guru. Sira kan diperintahkan ing ingsun soke babadalas tanah mencos. Cih Rama Guru. Kok kenapa sira terang kene terjadi kaya kene? Memang tujuannya Dewi Rukmi pengen babat alas tanah mencos, tapi ning setengah yang dalan ketemu karo bocah lanang sing aran Bagus Pase, ngancam-ngancam pengen tanding lawan kesaktiannya Rama Guru. Jelas diterima kula sing dadi muride Rama Guru. Konon asale Bagus Pase Pangestu Rama Guru. ngancam-ngancam Rama Guru. Bener. Oh, dadi sira kepancing emosi. Nggih Rama Guru, kulane blenak Rama Guru. Kok. Duwe blenak keding sirap. Duwe lara keding. Bener. Ayo. Hari masih wani mrene sirap. Kok dikenal. Ayo mrene. Ayo, Kong. sakit mawani. Yo, Wis. yo, ayo lah, ayo lah. Wis. Tara dibeli wan di sange. Dudu tandingane sira wong lanang karo wong wadon. Ora kaya konon mader siraku mlaku wis ngepok. Kempok. Mlaku wis medang-medang miring-miring kaya konon ya 1-2 karo sing ning ngarep sira. Oh, ngecep lek kuno Rama Guru. Ngecap-ngecapan mlaku sampe wis mengkene siraku. Wis Wis medang-medang kaya konon arep pengen dadi jawara. Mlakune wis ngeyek wis medang-medang kaya konon siraku. aja blenak. Aja blenak yo nyata. Ya wong iya ya wis ndabak. Rama Guru mah sabaran wong aku. Dipoyoki gemeneng bae Rama Gurune kita mah. Sapa bener sirarane Bagus Pase? Bagus Pase Bocah sing endi? sing wilayah Padepokan Dawuhan sing Bumi Kerawan. Tujuannya arep apa sira mereka? Pengen mapaki ilmu kesaktiane Cakrabuana. Hari Cakrabuana kun dikaya ngapa wonge? Endi adeg-adege Cakrabuana? Sira tambu Tambu. ning Cakrabuana. Ya mengkonon. Ora weruh wujud Ora weruh. ya isun manusane. Ayo. Ayo. Cakrabuana kuusangkan. Cakrabuana. Paingan tan paingan beliado Cakrabuana. Ning endi lakune Dewi Rukmi sesuai kelawan wasiat sing midhangetaken apa kang dari dawuh perintah sengaja pengen bebedah sesuai kelawan apa kang dari tujuane iwal pengen gawe salah sawijining perluasan wilayah janji kanggo diwarisi ning anak putu mungkin pun kang dadi karepe Cakrabuana. Bener ora salah. Tapi dadi weruh Cakrabuana sepisan manik pur gagak kari tunggak kidang Melayu kari alase wilayah Cirebon Girang tepat ning Kerandon durung dadi salah sawijining korban tak bakar ning sakan waktu kiyen perjalanan Cakrabuana bakal ketemu karo apes balik ning Cirebon Girang ora bakal nyangga mulia ora bakal jumeneng Cakrabuana bakal mati ning tangane Bagus Pase. Bawa rasa ingsun durung pikun. Pribe Rama Guru? Ya artinya ingsun ora duwe urusan karo sira. Kok kenapa ngomong kayang kono? Cakrabuana ajakan pangucap lan mancareka ilmu pamukas sing diyakini bakal dari penentu nasib Cakrabuana. Ajen petak gelap salaksa yen wis tek watek jasad awak wadaget Cakrabuana laksana kayu sing dipangan rayap bakal kropos lawan kekuatan ajen Bagus Pase Cakrabuana. Nyesel sira Bagus Pase berhadapan karo Rama Guru. Lamun sira bener estune. Mas Rama Guru. Ayo tunjukaken kemampuan sira marang hadapan ingsun. Pengen jag-jag sepira katijayane. Yen kun kang dadi rasa penasaran Cakrabuana sedela maning Cirebon bakal geger yen sesepuh sing dianggap pepunden lan panutan bakal ketemu karo apes
sawise ketemu kelawan Bagus Pase tamen dadi tinemu kelawan apes wahai Cakrabuana. Ayo buktikaken. Jalma mara jalma mati, sato mara sato mati, puna mara puna mati, seda kalapati kersaning dat sawiji sakepisa petak gelap selaksa. Yap! Nyata beli kudu kayak kono. Cakrabuana urip kan percuma. Cakrabuana ning sapa sunititi wis persumangan senajan sampeyan sungkan sun masih tetap kelingan ning waktu lagi barengan waktu pengen Mas Udin sampeyan lelarak kula padahal kula ku bakti Mas Dokter Ludi nurut sa perintah yang laki Bagus Pase. Dudu mandi ucapane ingsun nanging karena pangucape sira sing selalu diumbar wong sakti ana sakti maning wong wani ana maning sing saengga apa sing dadi ucapane sira ketuan adrangan sesapune ngaturaken Bapak Waud matur kesuwun ya kudu nrimo kelawan tujuanane sira sing sebener-bener. ampun Cakrabuana wangke mana Ampun dulu ngelamas tedes duwe tenaga ampun astagfirullahaladzim aduh ampun Cakrabuana
Buana Serang master di sing ning Korea dewe serang wong pagebangan sing ning Korea rumah kosmetik depot es lebang. Apa kena dipercaya segala ucapan ini? percaya Cakrabuana tulung awake panah Pantangan ingsun lamun duwe musuh wis nyerah. Tentune bakal dibinasakan. Pengen baru waras waluya jati temeneng waluya kaya mau kaya pengen. mengkonon Cakrabuana tulung Sobut Gunung Rama Guru aja diwarasakan maning. Pura-pura Gunung Rama Guru jaluk diwarasakan. Sareng nok sopi ngaturaken mantur kesuwun sopi sareng bos kondol ngadoni sing ditembangi. Jaja kaya kono. Musuh wis ora berdaya. Senajan kun sing ngawiti ya wis sira bakal tinemu karo kemulyaan waras waluya jati temeneng ulu kaya mau kaya pengen. La ilaha illa anta subhanaka ini kuntu minadzalimin. Allahu akbar, Allahu akbar. Ayo tangi. Sesepuh Gebang Mekah minangkan kang mirengaken serang Mas Kaji Arjo Ecae saul sing duwe Gebang. ampun Rama Guru Wah, Rama Guru. apakah sekiranya ora keberatan yen kula sengaja kelawan sumrah lan pasrah etang-etang dados titian dados bujengan supados kula sampun salah arah sebab kula jujur Rama Guru Cakrabuana najan kula sampun ikrar sahadat tapi teng selebeting pengajaran kados-kados kula ki boten saged meyakini kelawan tuntunan ingkang tersirat dateng kalam ilahi sesuai kelawan apa kang dados ajaran Rama Guru Pangeran Sareng bos kawe pos cilik dewe. Kono. nggih Rama Guru napa boten keberatan yen kula nggadahi niat supados kaangken dados murid Rama Guru. Jadi sira wis nekat ning batine yen bakal melu karo Rama Guru Cakrabuana. Ya wis ora keberatan ingsun. Matur kesuwun Rama Guru. Ampura Dewi Rukmi. Boten apa. Kok dianggap kotor pangucape bagus paso. Sareng adonie keding minangkan sing de budaya Jawi sing mirangaken. Sesampune kula sampun kaangken dados murid Rama Guru Pangeran Cakrabuana. Lantas kula badhe berbaur kelawan lingkungan pondok pesantren. Kula janji Rama Guru. Sesuai kelawan pengajaran kawontenaning sakapapat pengimbaran setunggal ingkang mestine dados salah setunggaling tuntunan pengajaran Rama Guru Pangeran Cakrabuana. Kula nggadahi niat lan tujuan supados awak raga kula bersih supados kula kembali suci sesuai kelawan pengajaran Rama Guru Pangeran Cakrabuana. Wong becik pasti ketitik. Bagus Mas. Mangga Rama Guru.
Tapi mung ora sekedar kuon. Ana syarat sing perlu kudu dipenuhi mering sira Bagus Pas. Rama Guru. Najan kula paribasane maksud tebih teng slebeting kula ngujengi sinar iman anggene jalani salat 5 waktu. Tapi kula yakin kelawan tuntunan pengajaran Rama Guru Pangeran Cakrabuana, mudah-mudahan insya Allah kula saged anggene nyempurnakaken pengajaran Rama Guru Cakrabuana kelawan syarat ingkang kados punapa Rama Guru. Sareng ketua nadrang Bapak Maud Ibu Sarate gampang dening angele. Gampange ngisun angele ngaku kelawan sira sebagai murid. Angele mbok menawa sira iki susah ngulatanene. Sing dipenuhi ya iki ora nanalian. Kembang Cangkok Wijaya Kesuma. Kembang Cangkok Wijaya Kesuma. Bener. Teng pundi wonten Rama Guru? Loh ya rahasia lamun weruh mah ya Rama Guru kok ora susah ngatur sira. Ji ya Rama Guru. Kacang dawit agungin wangsul baik malele dados etang-etang niki kangge pembuktian pengabdian kula kelawan Rama Guru Cakrabuana. Anggene kula sederenge nyempurnakaken pengajaran sesuai kelawan niat tulus kula. Anggene nimba pengajaran ilmu Rama Guru Pangeran Cakrabuana kedah nyeraken kawontenaning Kembang Cangkok Wijaya Kesuma. Bener kok ora salah. Punten yen umpamane kula boten berhasil pripun niku Rama Guru? Ya kudu berusaha sing sebener-bener. Kedah Rama Guru. Nok sapi serang bos ondol bos kawe bos cilik ibu kacung Adnan Adoni Mas Dokter Ludi. Rama Guru sanes kula jumawa sanes kula sombong yen hal niku ingkang dados syarat utama etang-etang kangge pembersih diri kawontenan hal ingkang dianggap kotor dateng perjalanan urip lan kahuripan kula wiwit ninggalaken tanah Karawang sanggup Rama Guru. Ono nggih Rama Guru dados kedah mboktekaken Cangkok Kembang Wijaya Kesuma. Bener Rama Guru yen uga mekaten sapuniki Bagus Pase sengaja badhe ninggalaken ayunan Rama Guru Pangeran Cakrabuana kadya kebogiro Rama Guru. Kono Mangga Rama Guru tak tinggal kula badhe ninggalaken ayunan Rama Guru Pangeran Cakrabuana. Selamat berpisah. Sing hati-hati Bagus Pase. Hati-hati. Jalaran saka kulino warna-warni wano pis